Kopi wengi bawane apa Gang? Pucung. Sing bawa Mita. Ya. Liyane ben ngrungokke kaya ngapa cengkoke Mita. Ya. Dadi khusus single ben Mita dhewe. Ya. Kaya ngapa aja, Nduk, nganggo bawa pucung, Nduk. Wanci Alon-alon. Ayo padha melu aku Nyandi, Nduk, Mita kok kon nderek pean. ngopi Ngopi. Nang ngendi Nduk lek ngopi? teng Pinka. Iya. Wah. Lenggah jejak gongan Entek pirang gelas, Nduk? seliter Wah, seliter. ben mboten ngantuk. Heeh. Sambi udut ngombe. Loh, kok diupripun to, Bu? Kopi. Kur. Ayo, bareng-bareng. Wis alit angkringan kok bisa Buka celuk membayangkan. Ya. Yo, kayak apa? ngangen-angen ing sajroning wengi daya-daya Katan luwes melayani saya wengi katan saya rame wis mo alit pinggir margi angkringan kopi bisa kopi wangi ngecidal dasar bisa nentremke hatiku linalitan bisa lalui saben bengi tansah godho hati Kang lelaki. kang ati milangan Kang jiwat. Gading alit iku saupama tansah kuman hati sayangku iku ana bebasan Ya ndak uget-uget ndak. tapi bengi
matur Pak Didik ingkang wonten Wonogiri. Wilujeng enjing, wilujeng menikmati kopi wengi. Mas Kopral Ponorogo Bapak Asmara Santo ingkang wonten Madiun. Yo, kira marancak. Kopi wengi ya Kang, wong ki le betah melek ki krana kopi wengi tur wis jamane ya. Jamane pancen kabeh ki do ngopi wengi, mula njur digaweke tembang kopi wengi. Ha, pundhutane ingkang kangge transit ibune Mas Dwi ngersake Lestari, Mbak Widya, Mbak Luki. Nah, langsung Mas, kaya ngapa? Pundhutane ibune Mas Dwi ingkang wonten Korea. Yuk, Lestari dados.
sih. Masa tulis dok ning mikro Hanjang kepi tresno gara-gara yang patah-patah juga. Ayo Sawise prei 5 dina iki bablas awake dijaga kesehatane ya diopeni, mangan sak mangan diati-ati, umpama ngladeni karo sing lanang ya dipitung aja bendina ya. Nggih. Heeh. Ngaturke salam kagem warga masyarakat ing lingkungan kene, lingkungan RT 2 RW 1 Dukuh Kroya, Desa Gelang Kulon, Sampung Ponorogo. Kaya ngapa? Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu Pak Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu rahayu rahayu. Sampun. Ampun, genti Mbak Suliseva. Kula Pak Minto. Ya. Ngaturaken wilujeng dalu Pak Minto. Jeng dalu. Nggih, ugi Ketoke sesuk arep check in. Nggih no, lha mboten wangsul lho nggih. Iya, ya cedhak timbangane mulih guwak wektu. Monggo ya arep mayang ning Tumpak Pelem, Sawu, Ponorogo, wis do rasah mulih. Ning kene engko tak golek kingon karo Mas Carik. Tumpak Pelem. Kok Iya. ingon to, Pak? Lah piye? Kok kaya digolek-golekne ingon kok kaya mesakne banget ngoten sinden-sindene jenengan iki. Lah lek sampean ku sesuk tak pasrahke ning Mbak Lucy Brahma. Paling ndak niku nggih jenengan niku seorang dalang. Sik to kok paling sing rungoku kaya paling jengat ngono ki. Paling mboten niku kan jenengan seorang dalang nggih to. Niku kudune lak nggih njajak-jajakne anak-anake ngeten iki. Lah kok digolek-golekne ning gone Pak sinten mau? Pak Carek, Pak sinten malih? Lho, Pak Carik Tumpak Pelem karo aku kan wis plek. Lah ampun dalang kondang Pak Minto. Pak Minto lho niki. Lah nggih lho, Pak. Digolek-golekne ke Pak Carek iki. Jadi sekolah wit SD nganti ning kuliah ki prinsip ekonominya itu sukses. Oh ngoten. Kita mengeluarkan dengan sekecil-kecilnya Oh, ngoten. berharap mendapatkan yang sebesar-besarnya. Oh, Kuwi prinsip ngoten. ekonomi. Ngono lho, Kak. Bapak Ibu sinten sing badhe ngingoni sinden Pak monggo Pak. Mesakne lho Pak niki. Lek sinden ora usah dingoni sapa-sapa tak ingonane dhewe. Lah nggih lah jenengan dadak digolekne ingon Pak Carek lho. Ayo apike iki kan kaya ngono nadyan to ibumu ki ya tanggung jawab ngono. Bu kula ingoni ya Bu. Nggih. Kate njaluk ingan. Lah iya. Ya mesakne lek pomong ngingoni aku. Nah niki. Ayo ngono 6 piring kancane sak piring. Mboten ngaten lho Pak. Niki Mboten kok. Mangane Kula mboten, akeh uyuhe pesing. Nggih. Lah terus ora pesing to piye jenenge uyuh iki? Nggih niki Ya. ngaturaken wilujeng dalu ugi dumateng sedaya ingkang sami rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampun menika sampun dipun jawab. Ah. Salamipun Bapak. Kalajeng bawa Kalajeng Semorondana. Asmarandana. Alah wong Jawa ki Asmarandana Semorondana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sing penting tumus tekan ati dadi lan mandine. Oh sami kalih RT mriki. Nek ngarani nyambut gawe mboten nyambut gawe, Pak. Apa? Mbut gawe. Arep mbut gawe nang ndi yu? Mbut gawe nang ndi Kang? Ngoten. Disingkat ya yo. Sikat cepet kados Pak Apik berarti Ewa. mbut gawe ning endi yu ngono. Nggih. Embutmu terus. Lah dalah. Rono nek. Pak. Yo, aja panggah ngomong endang bawa Semorondana. Heeh. Kepranan sak jroning ati rena wengi tansah Neng kene lho yang paling bermakna ki neng kene. Napa Pak E? Kepranan piye ki mau?
Sakjroning kepranan sakjroning wengi teges iki kedanan sakjroning suwengi bengi awan bengi tansah nggodha. Kuwi mbiyen jaman aku sik Joko kaya ngene saiki wis lali ndak ngerti apa-apa aku iki. Perkara katresnan, perkara wong seneng karo liyane bojo iki aku ora ngerti. Mergo sing tak tresnani iki meng ibumu tok. Neng endi nggon, neng endi papan ibumu ki tak gawa ki mergane apa? Aku ki wis ora duweni rasa tresna neng sapa-sapa. Nggih, leres Bapak Ibu menika Bapak Minto menika saestu dalang ingkang alim sak Indonesia Raya. Ya Raya. ngono, pake dilem ya ngono. Nggih panjenengan ngertos alim menika napa? Angon limpene bojone. Alah ora kacek. Piye ampreh ora konangan. Nggih to, Pak? Dak. Dak. Kok dak opake? Berarti Pak nggih saestu alim nggih, Pak? Heeh. Nggih. Isin lho karo Tole Tadet ki wis isin aku. Nggih. Isin karo calon mantuku. Ampun gadah calon mantu. Lah kok Mita? Mita kok kedep-kedep? Oh niki. Nggih, kula dongaaken mangke saged bagya mulya salaminya. Loh. Tet, Tatet. Iki podo. Wis to lek Pak iki manut sapa sing dipilih waton iki tentrem besok mbok menawa wis lulus le kuliah dalange ya apik sapa sing dipilih ora piye-piye ibarate kaya dene kebun nusu gudel waton petungane genah desane ya ora kenek dilanggar ngono manut karung para sepuh itungan wong Jawa utawa Majapahitan. Oh, manut Tet. Manut kalih Bapak Ibu nggih. Dadi lek arep duwe siri-siran iki teko karo bapake, Pak, aku ndek pacar kono desane iki. Tekono kelahirane apa kok tak otak-atike. Mergo lek prai dadi dalang kan dukun. Ngoten. Nggih, Nggih, Pak Dukun Minto. Pokok senes dukun anu lho. Dak, aku ora kira dukun kok anggap dukun cabul ngono apa? Ya. Pancene kededayane. Aku semayanan karo Mbah Tulus karo Mbah Kasun. Mbah benjing lek pun jenengan nggih pun yuswa paling sepuh kula nggih ngoten benjing mendita kalih kula. Nah, apik nggodha ya apik tresna ya apik ya tresna ki merga kulina wae ya nganti tembus jroning jengkoke Pak Epi Nah niki riyen to, iki mbiyen to Pit. Aku nek iso cengkok iki karo Pak E arep dihadiahi. wis jelas saiki aku enggak dihadiahi. lah wong tak hadiahi ya mo lho Lah mau wong kotang gudi ae. Lah sing diweni nyato dek kuwi. Sing diweni nyato dekku. Nggih paling mboten niku hadiah nek sing sae ngoten lho Pak. ya cawet apa kurang apik sak lek ngethukke kok coba lho Ya ampun. wis oleh hadiah dithukke pisan ya penak-penake wong jangan menilai seberapa harganya nah Oh ngoten nggih. heeh Nggih, tapi nek kula ngangge kan jenengan mboten ngertos. Hah? Nek hadiah niku nggih sing paling tidak tak pakai niku kelihatan ngoten lho. Loh. Ya dipoto. Horor to, Pak? Horor. Ya ampun. Loh, rasa berterima kasih Pak E sudah saya pakai ini saya foto untuk penjelasan bahwasannya Pak E ngerti. Ngono kan ya wis jelas toh. Pak E, dirasipun izin kalih Tadet. Hah? Dirasipun izin kalih Tadet. Tak kon pengen ngrungokke lek pas ngene iki. Lah kok ken nyepil. Aja tiru-tiru engko Mita mbok hadiahi kuwi. Urung Tatet dadi malah ngungkuli Pak E so. Loh, kelucuane lho. Kelucuane. Saben bengi
Aku mau mbayangke 2 tahun kasih gek piye ngono lho. Lah napa Pak sing Lah nek tamu niku kula nuwun. Mbah Minto kula ingkang sowan. Niki mbetahke kula napa tatit? Tatit Mbah Minto nyisih. Ha iya. Kelingan maning nala Ya, kaya ngapa saya tresno meet in SGI Sekar Gadung Indonesia. Kaya wong kang nandang wuyung. Wah, anggere wis krungu buka celuk kuwi aku kudu turu jalan. Ha iya, saya tresno. Yuk, kaya ngapa diangkat, Nduk Cahayu. kaya wong kang nandang wayang saben bengi hamong layung merana mrene tansah bingung nganti kaya wong kang kumprung. Nyata pancen Ya oh. Sen abot yen to nganti ra nyawa. Ya oh. Margono sing tansah disayang rambit dake Wadon Mengak nduk. Mbak Sulis, Mbak Pipit Lenggah, Mbak Punjo, Mbak Luki, Mbak Lilis Karnali, Mbak Diah, Genti Jemeneng. Yo.
Yo dangdut Jaipong rancak. maju, ayo maju